Mlaku ae diongkek-ongkek geger. Waktu komersil iki. Nandura bibir
impen budal nang tanggane padha ngramesi impen luwe-luwe sing wedok gak gelem kari tombok buntutan dibelani setengah mati duwite blonjo saben dina dilongi digawe tombok buntutan nuruti impene manggeni tombokane gak nyenggol babar pisan jange blonjo nang pasar repot golek utangan akhire sedino gak iso sarapan delok wakul kosong dinggoni kucing begadang ayo bal-balan jura cili bal-balan ya kiper Purwono enak ngene bali dilep wis ya ngantuk aja nyil suka sambel pantas makannya lahap nyil anak yang bandel pantas sering disetrap sambel terasi bukan pecel burung kakak terbang nyasar wong tuane pikire cengkel sebab anak gak gelem belajar adikku wedok luput didikan gak gelem sekolah nek bengi kelutusan keluyuran ambek arek lanang mlaku bareng budal begadang nek begadang kok peteng-petengan kesempatan kanggone arek lanang arek wedok diseret nang jero kandang arek lanang geblak diserentik jarang yaiku kapokmu kapan sik cilik-cilik kok wis cerongoan kesir arek wedok gak atik semayan ndengkekno gedhek irunge kecepit lawang kayu budal nang tarik bedil celeng arek rawan rupane ayu tapi nek sore budal ngompreng metu bengi tok pinggir embong sampai jam 1 tetep ana polisi patroli arek wedok mlayu kecemplung kali yuginten maratuwa kula cekat semanten atur kawula senak ngene wis manggone omahe sumpah geger ambek bojo tak ibur-ibur nggone pinggir embong ngene wis timbangane nang omah wis gak urung gegeran maneh wis tak tilap-tilap
Nglencer dhewe, metu ya metu dhewe aku. Engko metu bareng ya gegeran ae. Wis enak ngene. Kenakan suaramu. Didengke teko mburi. Ngomong-ngomong nek metu bareng kenakan ya. Wah, timbangane ngolatu metu ijen aku. Dadi aku ana omah iki kanggo jaga omah. Anggap iki aku iki wong jaga gredu ta rumah tangga lah. Aku no omah ya kon jagegeran ae. Suarane enak ngono mbok ya nukang sepatu. Nek kapan enak olah apa aku ngrabi kon. Apa? Aku biyen wis kasir oleh kon saking dipeksa mbek wong tuaku. Dipeksa. Lho, aku ben jange doleno tutik sing ngayune koyo Sri Kandi gak gelem aku. Saiki tumbuh-tumbuh Sri Mbombok. Saiki macem-macem ya omonganmu ya. Ya gak ngono. Ngilingo awakmu biyen karo aku. Apa? Swajake kaya lanang-lanang dhewe. Tak kandhani, nek kono le aku ngono wis untung kon lho. Apa? Gantengen lanangan tak kandhani. Ganteng kaya ngono lah elek kaya apa? Aku coba gak kok perkosa ngono gak mungkin terjadi. Ngono kon ya gelem. Anggamu perkosa apa? Batinmu kok aku kok perkosa iku. Masih ngono kon ya aku ya nyukupi ayo. Pengin ngesir aku tingkai gak karu-karuan. Ana omah pura-pura ngeblak. Lah pancen aku semaput ngono kok. Semaput apa wong ayanmu kumat. Lah iya, ngono ya kon tulungi. Gak tulungi maneh lah eman-eman sih. Nah, berarti sing kebimbang lak kon. Sapa? Ya kon. Alah, kebimbang apa? Pernah sadurunge oleh Durajak ya. Sajak ya. Masih ngono ya, Durajak kon gegeri. Alah apa ngaku geger urusan tahu kok ya. Wis ta, kon iku wis mulu-mulu kaya kapuk ngono perbasane. Wis gandengan lanangan. Wis ganteng kaya ngono kok. Wis untung-untungan kok sembarang tak cukupi kalung gelang itu kon sapa prasamu? Gelang akar. Oh, gelang akar. Sing kon gawe iku gelang apa iku? Oh, gelang emas ngono. Emas apa wong sepuan kok ya. Ngelingono Mas awakmu biyen nek dina Minggu liwat ngarepe omah. Toan tin. Prasa aku nggawa monton nggawa klakson tok. Pancen aku nyelengi kok. Jangan bangun aku. Saiki ngene, terus terang ae. Apa? Harus mempunyai ketegasan yang tegas. Soale rumah tangga iku kebahagiaan gak teko wong sugih tok, gak entuk donya tok diklumpukno. Saiki tanggane nek sore iso momong anake. Iya wong duwe anak. Kenapa aku 20 tahun karo awakmu? Lah, 20 tahun gak duwe anak lah kebangetan. Masih gak duwe anak kon lah duwe kucing. Nah kok apa ngomong kucing iku? Ya kurang puas wong kucing kok. Wong eling ngono nek wong rumah tanggane gak duwe anak iku jenenge ya apa coba? Ya gak enak. Pada umume delok kalau bojone Sokran sapa iku? Mariani. Marion. Marion lah wis. Lah urusan jaran biyen ngomong-ngomong. Ngawur Maryam. Wong ya sapa rek Maryam iku apa bebujon ambek Cak Sokran selawase wis ana pirang-pirang tahun gak duwe anak. Lah iku ya coba ya. Lah apa sih kok gak duwe anak? Lah ya apa iso diduwe anak wong bojone iku ya lanang. Ngawur ae. Lho kae iku lho paribasane lak ngono ta. Wong iku paribasane. Anggapane ngono ta. Iya anggapane. Kene wis diresemekno kok ngawur. Sajake tak kandhane. Saya terus terang Mas ya. Saiki akibat soal awak dhewe gak duwe anak iku kemungkinan Mas Cak Sokran iku kurang mempelajari ilmu seksologi. Aja ngomong ngono klincipen sing sembarang sing salah iki awakmu, ngono. Salah apane wong ngene, sampean dhewe durung ngerti kelemahane wong wedok. Apane kelemahane wong wedok gak ngerti? Wong merayu wong wedok iku ana carane. Ya apa sih? Ana kelemahane teko gulune. Ditekak. Iya ditekak. Ana sing teko kupinge. Sampean kurang ngeruh kelemahku. Nah, aku ki teko aku mesti nek kapan apa ngerayu wong wedok iku mesti teko bokonge. Ngawur. Kelemahku iku teko unyeng-unyeng. Teko unyeng. Wis ta apa sebabe ya? Aku iki iso ambek awakmu lah gak tau duwe anak. Kon kepengin duwe anak, aku kepengin duwe anak. Tapi apa sebabe gak iso duwe anak? Sing salah awakmu. Salah apane? Nek kapan aku teko nyambut gawe, kon turu mengkurep bae. Lah awakmu sebagai wong lanang carane lah iso wis pengalaman ngono kaya. Oh jadi bongkar rahasia lho.
Carane ya apa mengko bak digoling lak kena. Mbok ya aja ngono nggih pikiran sing enak apa. Bareng kok turu mengkurep iku tak lirik ae. Arek iki kok mengkurep batinku wetenge senek ya. Weteng senep apa ya ngempet awakmu gak teko-teko. Saiki wis ngene ae wis ya. Apane? Upamane awakmu ambek aku iki apa sing kosong iki aku apa sing kosong iki awakmu ngono. Kemungkinan awakmu sing mandul, Mas. Kok mandul aku gak duwe ora mandel kok. Mandul iku goblok lho. Mandul iku wong sing gak iso Oh sing gembandul. sing gembandul lah. Oh, klopone Kang Diman. Maksude mandul iku wong lanang iso mandul, Mas ya. Iya. Wong wedok ya iso mandul lho. Lah sing enak ya awakmu dipriksakno nang gone anu. Agraria. Agraria oh nang gone iku lho apa nang gone pukis-pukis iki. Pukis. Puskesmas. Ah, Pukismas. Iki padha gobloke kok. Puskesmas kok. Ah, iya. Wis gak kurang-kurang oleh usaha. Carane ngene Mas ya. Sampeyan nek ancen iso mempelajari temenan, iku ana jalan keluare ngono. Sing dikeluarno. Dikeluarno sapa ya iso ngono. Gak ngono jalan keluar iki lho Ya keluar. terserah sing merinding dhisik sapa lak ngono. Omonganmu iki lho mesti kok nanggone ngono asih omonganmu. Iku asosiasimu ngono iku apa? Wong aja gampang nyandak asosiasi, kurang tepat iku nanti dikira sing enggak. Iya. Dianggap awak dhewe ngomong parno. Lah iya. Padahal Parno mulai nang desa. Iya. Parno ya nang gubeng lho. Ya tadi engko anggapane wong sangkono purna. Padahal awake dhewe iki gak ngomong asu ya. Gak ngomong asu. Apa? Asu-asi. Asosiasi. Asosiasi. Asosiasi ngono lho. Susi asu. Ah, Ngawur ngomong. asu. Asosiasi. Asosiasi. Ah, iya wis. Lho, aja kaya ngono. Saiki gambarane kaya ayam ya lho. Babon karo jagone. Iya. Iku iso merangsang babone iku iso. Tapi jago ngerti kelemahane babon iku. Ditotol ndase. Babon wis ndemek. Lah ayam gak ngono wong kon iki menungso kon padahal nanggone kewan iki. Lho iku gambarane teko ngono. Iya nek kapan PT lah PT gak iso ngomong ya dicucuk iku. Lah mulane sing iso ngomong tambah lihe daripada ayam kan. Ayo terus terang ya apa saiki? Ambil perhitungan. Kon iki sik nantang. Saiki ngene upamane nanggone rumah sakit tuku anak ya apa? Tuku anak piro kabeh? Ya gak akeh ya 22 ngono. Nek ono aku pesen papat ae. Kayak apa? Tak ge rujakan. Aja ngono, wong anake siji loro wis cukup. Ya saiki ngene wis. Wis saiki lilanono ya. Kon ambek aku iso duwe anak, saiki aku tak rabi maneh ya apa? Heh? Tak rabi maneh. Apa? Coba diulangi lagi. Yang. Diulangi lagi kata-katamu itu. Wah, kon Apa? Ayo ulangi. Coba. Mau tak tunjuk pisan ngono. Seta. Apa? Kon iku wong wedok tak pendekar silat kon. Enggak, nek sampean rabi maneh ku berdasarkan apa? Apa saya ini kurang seksi? Apa yang bagaimana? Lah aku takon kebenarannya ta. Lho ngene lho aku lak kepengin duwe anak sih. Nang ambek kon lak gak iso duwe anak. Aku rabi maneh kepengin duwe anak. Ati tak delok jaman saiki iki ya. Wong wedok diantara wong lanang akeh wong wedok tinimbangane wong lanang. Alah, iku tinjuan sing kurang tepat iki. Oh, tunjur. Coba nek akeh wong wedok teko apa? Lho, akeh teko apa lah? Kon gak percaya sini akeh wong wedok. Iya. Ayo melu aku nang gone pasar. Pasar ndi? Iki pasar bumbu iki. Ayo. Sing dodol bumbu lak wong wedok. Sing dodol liwah ya wong wedok. Dodol tempe, dodol tahu ya. Iya nek pasar bumbu. Lah mau teko pasar sapi ayo. Ayo sapa sing nggo pecut iku? Tak pecut gondolmu. Lah kon mari nang gone pasar sapi ya, kon niku. Lah kan nang ndi? Oh, kon gak percaya. Ayo, melu aku nang gone pabrik korek. Pabrik korek ngene Simo. Simo iku. Iya, iku wedok tok pegawene iku. Kono sing kok parane mbok nyang pelabuhan ayo. Ayo sapa sing nggawa karungan iku? Lah wong lanang tok. Kon nimbang nang gone pelabuhan. Lah tanggoku. Akeh sing macem-macem. Oh, tanggomu apa? Ya tanggoku iki lho delok wedok kabeh. Sapa? Lho sebelahku iki. Lah ya. Iya. Riani, ya Riati, ya Rinso. Rinso. Apa Riatun? Iku wedok kabeh durung duwe bojo. Tanggamu? Iya. Tanggaku. Apa? Pak Joyo. Pak Timan. Rukin.
Lah iku kabeh. Ah iku tanggamu. Ana sing jane tak omongno gak sida. Coba sih. Dia ku ngomong aku. Kon tak gambari kaya ngono sik durung percaya. Apa? Tak gambari teko pasar, teko nggone pabrik, gak percayake wong wedok. Iya. Apa sebab kon tak kandhani ya? Sik nakalane zamane Perang Dunia Kedua. Oh, Bibio, omongmu aja lincip-lincip apa. Apa? Perang Dunia Kedua iku lho, mbok ya kedhuwur sing kok omongno iku. Nang sing endi? Masalah jumlah wong wedok sampe ngarani Perang Dunia Kedua mbok liyane. Tahun 45 ngono wis. Oh ya, tahun 45 ya. Sing dadi tentara sapa? Wong lanang. Nah, sing maju perang sapa? Wong lanang. Lah, mulane saiki wong lanang iki dadi tentara. Lah saiki wong lanang iki akeh sing mati kena peluru. Mulane saiki akeh wong wedok timbangane wong lanang. Saiki gambarane ya. Iya apa? Londo mesanggrang di Tanjung Perak. Ngunekno mriyem, mriyem dipasang slong. Peluru budal. Der wis. Ana wong lanang liwat. Peluru mledak. Diar. Wong lanang ajur Dadi sawalang-walang. lah. Wong wedok sing urip. Iya ya. Londo masang mriyem maneh, slang peluru budal. Jelang wis. Ana wong wedok liwat. Peluru bali. Omonganmu sing enak iya nek peluri kono motone. Iya. Peluru berangkat dewes. Wong wedok belok ngono. Iya. Wong lanang dur. Iya. Peluru iku nek tiba wis dadi sasaran iku wong ajur kabeh gak pandang bulu. Masih bulumu ya bersih. Kon dikuandani wis gak. Gak iso. Lho, gak iso. Kamu mengambil keputusan cerai atau tidak. Kon temenan ta kon? Lho ayo. Kono jatik nibakno basa-basa. Lho basa-basa apa gak iso. Pokoke aku kudu kok beres saiki. Lho, kon ngajak pegatan temenan ta? Lho aku gak dadi karo awakmu Mas. Keliling aku nang gone Kota Praja. Oh, ya kepantesan kon keliling-keliling nang gone kono. Wis sakarepmu kon ayo. Sakarpe saja. Wis sik pancene kon temen-temen. Wis kon urus jalane apa kon iku? Jalan ya sing niku kan. Iki wong gegerane bojo-bojoku dhewe lho. Aku gimana ngomahmu? Omah kon kunci. Lho, lah Wis iya. aku golek awakmu kok karo-karo gak ono. Lah ngono ta? Lah lha apa omah dikunci kok delek rene? Lho, ngarane tangga. Mosok ngono ta? Wis harus ngene. Kon yang ngono Jo kon iku Jo. Lho ngawur. Oh bojoku celuk jo. Iki sapa jenenge? Maryam. Oh, Maryam. Iya, iki wis agawe Maryam iki. Iki kon gawe Maryam. Tak gawe Maryam. Wis. Oh, dadi iki termasuk wong dewok. Wong brewok. Ngene lho, aku lak tangga ta. Iya. Istilah tangga, ya digotong ya disangga. Abot entenge rukun kok mek tangga. Lah nek ana apa-apa lak tangga mek cawe-cawe, apa mantu kon geger tengah dalan. Iya. Gak pantes. Iki persoalan apa ya? Persoalan apa ya? Persoalan suami istri. Nah, maksudnya Soal kemandulan. Soale bojoku iki lak geger ae mbak. Iya, Aku iya. digegeri. Iya, iya. Lah aku iki dikongkon iso duwe anak. Lah aku mosok iso ta? Iya wong lanang rene. Lho, lah apa iki lho bojoku lho. Oh, bojomu ta? Iya. Gak iso duwe anak. Gak iso. Tentang kanane. Apa? Gak iso duwe anak bojomu. Apa sih? Gegere kok kebo. Gak krungu bojoku masih bisik. Kaya apa? Gak krungu. Gak krungu ya? Gegere kaya apa? Ayo terus nang kono. Aduh, Ya tak tuwiti gusimu. kon lha apa kon iku? Wong masih gandengan kayak gak pandang teko geger. Kon lha apa kon Kok iku? geger jebuablah nek. Dua anak. Wah, aku mosok ngomong liyane ngomong ini. Bojomu gegere lak kaya empuk ngono. Gak ngono Ya, kok. Siapa sih Mang siapa Ya, sih? Pak. Gegere bojomu Kon apa? jebuablah. Wajahe Mulane saiki gak barek geger, ya ta? Ayo sing rukun. Soale anak iku mang ganjaran teko pangeran. Lho, iki lho. Duwe anak ya seneng, gak duwe anak ya biasa. Lah nek kon pi duwe anak, upama kowe duwe anak ya. Iya, iya. Wis aku epek anak angkat mari aku. Hah ngawur. Ngono maneh entek segong sakmono kok ya. Mulane saiki gak boleh geger ya. Iki saiki aku kei penerangan barek kon, kei pendidikan barek kon. Iya, iya, iya. Cara untuk kanca-kancamu. Aku tak tunggu Mbah Kurun sik ya. Oh iya ya. Gak boleh geger ya. Iya Cak, ya Cak Bas. ya. Oh, Rungokno kegeger. omonge Iya. paseman iki aja geger-geger. Wong urip sembarang diatur jaran sumarawa, musyawarah. Geger-geger. Ren. Lho, Cak Dengar Gunawan. teko blonjo ya. Sopo? Iki Kok sekalian. ndelek aku digegerin embong ini. Lah apa geger perkara urusan rumah tangga tutut-tutut wong. Nek iki tak terusno peno sedia yodium enggak?
Ya gak Iki ngomong apa? Ah jerijine wong sak gedang-gedang klothuk ngene rene. Wong lanang nek gak dontang-antingno. Iya kepikiran duwe anak gak iso duwe anak. Iya Cak War. Iya apa? Ya apa iso apeno upamane ganti Cak Sokran. Lho Mbok menawa Ngomong kok blakrak ya. Omonganmu ki titik tapi padha mbek ngusir aku kon iki ya. lho gak ngono mbok menawa penuh ikhlas ya serahno Cak War. Sementara engko nek wis duwe anak jaluk meneh. Tadi kita kontrakno ta. Sopo lho wong bojor dikontrakno. Lilakno tak selie seminggu ora tak pancali gone ngono. Ngono apa? Ngene, Ya, tak kei urun rembug aku. Ya gak ngekek pendapat urun-urun rembug. Ya isane bojo penek iki duwe anak. 1 bulan langsung iso bunting. Nah, ya apa? Jaken nang Jalan Raden Saleh. Ono kono diumbahno ndek kene. Direkan mobil ae kaya Sakane sepeda motor antarane kono. wong wedok diumbah. Ngepe gak tahu adus ta ya. Ayo geger-geger masalah anak, geger-geger masalah anak. Lah, aku duwe pendapat ngene Cak Wah. Ya apa? Nek pancene kon kepengin duwe anak, ayo ta ikhlas-ikhlasan yo nang nggone rumah sakit, nang nggone kono iku ana wong tuane sing gak mampu, anak diserano nang nggone kono, ayo dijaluk. Nah, Iku ya ono. Nah, Tapi sing ganti perobatan. Iya, sing penting saiki ngene, amri apike, bojo peno karo peno pisan. Iya. Iki periksa dokter. Soal peralatan dokter saiki zaman masa kini wis maju. Oh, maju ya. Iya, kayak bojo peno ngene diperiksa di ronsen. Iki langsung wis dileboni peloran. Peloran. Wedok dileboni peloran. Ngawur. Ya nek pelori cilik lah nek gedhe lah gak amot. Munawari guyon ae. Maksude diinjeksi obat sing iso duwe benih-benih. Artine wong wedok bibit. Ya apa bisane duwe bibit ngono lho. Lah ngono, wong bibit saiki mulih nang pare. Bibit anak iku lho, bayi. Wis gak nandak arek saiki. Wiji. Ya apa saiki? Saiki ngene, amri apike ya pernah nek nganut aku. Ya. Ayo tak terno nang rumah sakit. Sapa aku ta? Lho iya aku lak duwe tangga Pak Dokter. Oh iya. Duwe tangga dokter. Nek Dadi kandene awakmu ayam nok nggone omah, engko aku tambah Cak Munawar. Ngono kono terus awak dhewe dapakno karo dokter iku. Hah? nek kono pernah dikongkon tak diperiksa sih. Nek kono ana tempat tidure. Awak dhewe digletakno. Terus diketok-ketok. Omongane ketok. Lah ngancam pati ku. Apa diambil darah apa bagaimana? Lah iku ngono. Mbok diambil darah ya mbok diambil daging iku urusane dokter. Gak aku takon darah penuh ukurane piro? Kira-kira. Apa anu Oh, iya. tapi sing apik ya dijupuk iki kira-kira pirang liter ya? Iki sak dream. Ayo apa wong brabeane sak mek. Aja liter, sak liter iku rak kira 220. Lho lak bensin iku. Darah iku lho dijupuk piro, pirang cc ngono lho karepku. Saiki iya. ngene kon mari nang omah aku tak periksa ya. Peno berangkat ta? Iya, ya. Cak Munawar ya. Ya sing ati omben sak embonen. Apaan sih diombe? Waktu subuh ya. Ono anak situk kaya Kastini wis arek urip-uripan mulai cilik sampai gede kepingin omah-omah jarku ya milih mantu sing iso nyuwargakno wong tuwa iso ngenakno wong tuwa ngailingi nek wong tuane kadang gak duwe pilih-pilih tebu oleh mantu bongkengen sih wis kaya tolo kaya ngono wis duwe bojo sipate kaya arek cilik liyane kloyang-kloyong gak ono penghasilane sembarang jagakno wong tuwa wingenane ya ngono ngapusi aku meneng-meneng pak njaluk duwike pak 5.000 sepedaku dicegat lalu lintas wis arane wong tuwa kenek ya 5.000 lho ngono lho wingenan tangga lapur Mas Budi kanca dhewe ya ngono kena 2.500 perkara jari sepeda motor kecegat.
Sepeda motor sing ngendi? Wong sepeda pancal ae gak gablek. Pak, Nih. ngandi emas, Pak. Aduh. Wis. Aduh sih, wong takon bojone gak oleh sih, Pak. Kon niku biyen niku ya apa? Kon mele-mele iku lho. Mele bojo iku lho. Apa sih? Jonger kon saiki. Coba kon biyen niku wis dilamar terminal gelemon ya. Duwe anak. Terminal iku apa? Lho, drama terminal. Nyambut gawe terminal iku pegawai terminal kon gak gelem. Terus ana Cina nglamar kon yo gak gelem kok gelem lah wis duwe iyuk kon. Aja ngomong ngono ta, Pak. Drabila ndomo. Ngomong liyane iku mang lho. Padha nomblakra omongane. Pengenane pom bensin niku yo nglamar rene. Kon gak gelem. Kok pome sih? Ya pegawene. Gawene. Terus kon oleh tolo lho coba. Saiki apa? Sih? Masih gak nyambut gawe aku ayem kok ngaku seneng masih dikidungi tok. Ayem kon omamu bocor kegerimisan ngene lho gak ayem ya. Sampeyan gak seneng ta? Delon enduk kamar meneng-meneng iku. Suarane delon. Iya kono kene iki. Sing dipangan ae gak ono wong apa ya cukup dikidungi tok. Wong ngidung iku luwe Lah kok. ayem sih. Ono wong ngomong ngene kok masih duwe barang akeh, duwe pari sak tompo nek gak duwe kasete cak tolo jare gak ayem. Gak krungu ta. Iya nek bojomu iku payu rekaman. Lah nek gak payu, Ya carane diserang lho. Oh, wong iku tambah suwe tambah tuwek. Nek wis tuwek gak payu ngeludruk dodol topeng kon. Sampe niku ngelek-ngelek ora, Pak. Wis akeh contone pisan. Bareng wis tuwek delon. Kayak tanggoku iku polahe cek akeh. Kena pengaruh. Ya aja sampe sih. Kepengin umum ae. Rusak-rusakan ta. Umum ya bojone iku sing ganteng ngono. Tentara ta. Mandor pembangunan ta. Wong tole kok arek nganggur kelentang-kelendung. Ya nek iso aku golek kan kaya ngono, Pak. Tapi nek pancen rezekiku iku dagelan nanti ya apa? Ya gak ngersolo Kon sih. jagakno mangan nduk terop ta. Kon niku bapak mono bandani kon sekolah wis entek akeh. Tanda kon oleh jodoh kaya ngono iki lho. Wong bapak waduh wis ndelok iki mburuno. Masih ngono sampean wingi doleno rokok sawatan ya sampean sedot. Oh. Iku wingi rokoke tuku oleh sawatan. Lah apa wong oleh rokok teko terop iku? Oleh sawatan? Iya. Mangkane kok enak. Makane ta aja nyacat. Wis kon Ayo gong ri ono bapak kok. ngene iki. Iki netis nang sapa bojomu? Punten Pak. Kula Cok pringas-pringis kon ndene untumu sing gering iku ta. kon mang jare Mekas. Ala apa iku? Sajen. Mboten, Pak. Waduh. Kula ansalaken dugi Kupang niku lho. Iki mang ya pilih ono sing nyelek barang. Iki malah lansep numplek mang. Ngono. Ya Pak dololeno iki lho. Iya tok ae kon niku barang lelesan niku. Wah, ya cok ya bapak sungkan tin sawangane. Engko bapak tak tukono dhewe. Apa? Ya. Dok tekan apa? Duku anu, kerso Pak, kerso. Males aku ngrungokno omonganmu iki males lho. Kon niku lak tawa tok mulai wingi. Kok mekong. Ya nyun sewu ya. Ya iki bojoku iki maratuaku. Saiki sepuran sak sokran aku mrene mang sing rekodaya ya bojo peno dhewe. Aku gak niat elek, aku iki niat njaluk tolong karepku. Oh, soalé kon niku nyingkiri maratuamu ngono ta. Oh, ya. Lali kali bojone niki lho, Dik. Nggih. Welane Saniki mata ngeten, wedok kaya ula kayu ngene kok. Saniki ngeten Pak soal kayu niku. Kok soal kayu ya apa sih ya? Soal kula niki pun kula niki menyerah sadar. Kersane niki Mas Tolo balik tenggene estrine malih soal niki mau nyadaraken tok. Oh iya ya Niku wis ya. wados niku wae, Dik. Tapi pernah lah gak berbuat apa-apa. Ora. Ya wis gak apa-apa. Wis saya balik saiki. Wis balik anu lho kon balik nang ngene bojomu Mas Ayo boleh lah. Mangan-mangan oh nek ngono. Aku tak balik ya. Oh nggih, lan nyuwun pamit nggih. Ya. Monggo. Monggo. Monggo.